Suatu misal rene karo gendakmu no cocok. Pokoknya panak tenan. Saiki aku iki dhewe ngenteni janjianku malah rare nih. Jadi saat ini kalau orang yang melihat itu seperti biasa aja. Tapi kalau aku yang melihat tempat ini sangat enak teman-teman. Ini aku sedang berada di Nelly. Tempat ini enak sekali buat sama gendaan kamu kalau punya gendaan. Tempatnya kayak gini teman-teman. Pokoknya cocok lah digawe nggawa pacarmu bareng ngono digawe nggawa gendaanmu nang kene ya pas banget iki pokoknya. Iki ae saking aku sendiri niki. Gak ada koncone, gak ada gendaane, gak ada pacar. Jadi sendiri. Iku taman bermain anak-anak sing nek kono. Lah sing nek kene aku sendiri iki. Iki aku sedang di dhuwur ini soalnya. Sedang di dhuwuran ini. Penak iki kayak lungguh jakong bareng tempat ini. Suatu misal rene karo gendaanmu no cocok. Pokoknya panak tenan. Saiki aku iki dhewe ngenteni janjianku malah rare nih. Jadi ya wis dhewe play gitu. Nah, ya wis lek ngono misalnya nang Meli jangan rene gendaanmu. Panak sekali nek kene. Kayak nongkrong-nongkrong panak.